Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kanjeng Nabi Muhammad iku kawulane Allah, utusane Allah, kang Rama Raden Abdullah, kang Ibu Dewi Aminah, ingkang lahir ono Mekah, hijrah ing Madinah, jumeneng ing Madinah, gera ing Madinah, seta ing Madinah, sinare akan ing Madinah, bangsa di bangsa Arab, bangsa Rasul, bangsa Kures, utawi yuswane Kanjeng Nabi Muhammad iku asuweda taun punjul tikang taun. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma Rabbi ja'al hadza baladan aminan. Allah Rabbi ja'al